tangane. Tresnamu kinarya tombo. Jengkeng. Wah, Nek wong wedok ki iso seneng mergo dipangku. Nek Nggih. umpama kok jengkeng ora iso mengkurep. Lho, ibaratnya pemerasa lu nggo kursi lu nggo dingklek. Oh ya. Susah jero Tangan. ning Sermubeng. batinku. Mas, ayo. Ya mendak. Mantan, enggak. Terus Ibaratnya iki amben rodok rene. Ya rodok rono. Waduh, ambene ndayek rene, Pak. Tak cagaki.